Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Bu, Ya le, nembe napa bu? anu, iki lagi mangan. Kowe wis mangan le? Dereng bu. Tangkek maem no. Nggih. Lah iki lagi apa? Lagi dudukan di depan, Terus? ngecas. Oh, Bu, iya le. I miss you. Kowe lagi jomblo ta le? Alah, bu. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam.